Ada. Yang pakai kudung pink nih loh. Ah. Ah, rondo nih. Mboten-mboten baju pink. Lah itu ya. Agak gendut itu. Mic-nya mana mic-nya? Lah. Gak apa-apa, Pak. Disambi sedekah. Eh, Bu. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namine Mbak Dah. Mbak Dah? Nggih. Mbak Dah dalem pundi, Mbak? Kok celak mriki? Garwane teng pundi? Innalillahi. Ya Allah, mugi-mugi damel garwane Mbak Dah dipun paringi husnul khotimah. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mbak Dah. Salam. Putrane pinten? Sekawan. Putrane sekawan. Sakniki teng griya kalih putra nomor pinten napa kabeh? Nomor 3 kalih sekawan. Nomor 3 kalih sekawan. Mboten pingin nikah malih. Nembe. Piye? Bapake sedo nembe, tasik nembe. Ya Allah, bapake sedo nembe. Nggih. Mikir dicelakne. Nggih. Ya Allah. Dadi anake sing ragil umur pinten? 13. 13. Berarti kelas SD nggih niku. SMP. SMP, kelas ya Allah. Kalen, sing barep pun nikah? Sampun. Dadi sing wis mentas pinten? Loro. Kalen, kalen. Wah, niki berarti njenengan ngurusi wong loro. Masyaallah, niki ya abot niki. Wis, niki alhamdulillah angsal rezeki dari Gus Alam $100. Alhamdulillah. Wah. $100. Niki dijolne kata lho niki nek rupiah. Matur suwun sanget, Gus. Nggih, wis. Krono cik Mbak Dah iki yo berat iki. Gus Idam tak nambahin 500.000. Nah, iki ya, Bah, Jo. Iki. Matur suwun sanget, Gus. Liyane aja meri. Wek geleme bojomu dijaluk. Lah iya. Heeh. Berarti sak $100 punjul ₹500.000. Nggih, Mbak Dah. Jenengan kudu semangat, Mbak Dah. Wis kapan-kapan nek Gus Idam longgar engko tak mampir ngopi ning njenengan, ya ta? Aja omong wong-wong malah teko njawab foto engko. Lah. Gus, nyuwun doane kangge garwa kula Bapak Sutarno nggih. Nggih, mengke kula dongakne. Aman pun, nggih. Niki kalih jajan niki artone kula lebet teng lebet nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, $100 kathah lho, ati-ati disinggahne. Gus, kalih nyuwun doane kangge lare-lare nggih, Gus nggih. Nggih, kula dongakne. Bu, musolane diramekne nggih. Oh, nggih. Diramekne, jangan sing semangat jamaah. Amin. Nggih. Karo ndungakne bojone. Amin. Bojone gen Padang ning kono. Nggih, mugi-mugi Gus Idam diparingi sarah sehat panjang umur. Gus Alam didongakne Gus Alam. Gus Alam mugi-mugi diparingi panjang umur, rezeki berkah lancar. Amin. Mugi-mugi dados punapa ingkang dipun karepke ngeten. Nggih, pun Mbak Dah. Pun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Tapi wong Kendal akeh wong tulus tenan, Beh. Kudu nlongso aku ning kene. Ya Allah. Sesuk-sesuke nek diundang wong Kendal aku tak gelem ae lah. Ya Allah. Tulus-tulus lho kaya ngene kaya Mbak Dah, kaya Bu Jariah, ya Allah. Masyaallah. Wis, iki engko malah dum-dum dhuwit ra sida ngaji. Eh, tak ngaji sik. Dados sakliane masjid musola iki kenek dinggi melayu menuju ketaatan kepada Allah. Awake dhewe niku pancen penting, butuh karo panggenan-panggenan daleme Gusti Allah sing ning donya iki penting banget, butuh. Keranten punapa? Dawuhipun Allah wonten surat Ali Imran, "Zuribat alhimudillah aina masukifu." Menungso niku panggenane ning ndi ae? Arep kowe ning Jakarta, arep kowe ning Kendal, arep ning Blitar, ini akan berpotensi diliputi kehinaan. Berpotensi kenek perkara sing elek. Berpotensi nglakoni kemaksiatan. Berpotensi dadi wong sing dikerumuni oleh kehinaan. Lah, gen awake dhewe slamet niku pripun? Dawuhipun Allah wonten surat Ali Imran, ila bihabli minallah.
wa habli minan nas. Nek wong kuwi mang panggah gocekan karo agamane Gusti Allah, gocekan karo Gusti Allah. Terus sing nomor loro, wong sing panggah jalin utawa gocekan karo padha-padha menungso. Lah, musala, masjid, iki panggonan sing tepak. Ning kono njenengan sregep jamaah karo tangga teparo malih rukun. Mamane karo Gusti Allah adoh malih cedhek. Lah, njenengan insyaallah malih selamat, tapi nek njenengan karo musala ngedoh, karo masjid ngedoh, ini akan berpotensi njenengan diliputi kehinaan. Akan berpotensi didatangi banyak fitnah. Akan berpotensi didatangi banyak keburukan. Mila kawontenane musala Al-Bukhari sing sampun dibangun sae niki, monggo diramekne, disengkuyung, tugase AED mung ramekne. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uang nek makmurne masjide Gusti Allah, omahe Gusti Allah sing ana ning donya iki, berarti wong kuwi iman karo Gusti Allah lan dina akhir. Muga-muga awake dhewe kabeh istiqomah nek ngibadah. Muga-muga awake dhewe kabeh ditakdir dadi wong sing slamet donya akhirat, mulya donya akhirat. Jane niki kula rong ngaji, tapi aku wis kesel. Wis penting cethuk, gek iki wis meh maghrib. Niki kula badhe sowan bunyi idim, nggih to. Mengke wektune slak ra nutut, pun ae ya. Sesuk kapan-kapan neh. Nek kurang delok ning YouTube ngene lho. Penak iki apa enek cah hadroh iki? Enek cah hadroh? Yo gen marem lah selawatan sik. Selawatan sik mengke nek kula matur Nabi Putra Abdullah Muhammad. Nek pengin didukne rahmat kok Gusti Allah, waya Nabiullah Muhammad tangane diangkat yo. Sing dhuwur. Wis lekeke kecut ra apa-apa. Karung jajal kemampuane kancane mbok menawa semaput kan apik. Nah ngene ya. Diangkat sing dhuwur ya. Mari kuwi didukne maneh. Pokoke wayah jawab Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur ngene ya. Ya. Engko hadroe nabuhe wayah Maulaya Sol ya. Wis ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Putra Abdullah. Nabi kekasih Allah, Nabi Allah Muhammad. Manusia yang ku cinta, Nabi Allah Muhammad. Manusia yang ku puja, Nabi Allah Muhammad. Maulaya sholli idolaku, Nabi Allah Muhammad. Manusia pujaanku, Nabi Allah Muhammad. Nabi penuntun umat, Nabi Allah Muhammad. Nabi pemberi syafaat, Nabi Allah Muhammad. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibina khairul khalqi kullihim, huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli Nabi Allah Muhammad.
akhirat Nabiullah Muhammad. Ku harap dapat mimpi Nabiullah Muhammad. Ku harap syafaatmu Nabiullah Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihi bihu al-habibul ladhi ya syafa'atuhu li kulli hauli min al-awwali muhtahibi. Ya jelak nyangoni sitok iki ya tangane tatonan garangan gondrong iki lho. Nyok kaya ono mik. Ket mang sowo mangat ketoke. Gek tangane ditato apa iki? Gambar manuke dhewe paling. Nah, salam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngajine dige santai ngene ae, ya to. Lah daripada ruwame mumet ta nggo. Namanya siapa kamu? Ojo nangis. Eh, namanya siapa? Ahmad Fatoni, Gus. Ya Allah, nangis lho, Cae. Nyapa nangis, Ton? Eh? Enek masalah apa, Ton? Piye-piye? Muni terharu, terharu, Gus. Lah nyapa? Seneng, Pol. Seneng, Pol. Iki awakmu mantan garangan apa ya, Cik garangan, Ton? Mantan, Gus. Oh, mantan garangan. Omahe ngendi, Ton? Bojo, Gus. Bojo. Mana itu? Kendal? Iya. Berapa jam ya? 1 jam setengah. Ya Allah. Nyapa kok pengen teko nyapa Ton? Jujur Ton. Matus barokahipun Gus. Ya Allah. Biasa ngikuti aku ngene Ton. Nggih nembe sak niki. Maksudnya sak durunge melok YouTube apa piye ngene ya Ton? Nggih. Terus pengen teko. Nggih. Ya Allah. Semoga dadi wong mulya Ton. Amin Gus. Amin. Ya Allah. Wis tenan Ton. Iki tak sangoni tapi aja dikem mendem lho ya Ton. Mboten punan Gus. Bos boten Gus, boten mendem. Iya. Iki arep tak sangoni dhuwitku Ton, karo Gus Alam malah dikeki $100 nek. Alhamdulillah Gus. Matur suwun ing kata nggih. Rezekimu Ton. Nggih, matur suwun. Ton apa tapi ya kuwi Ton. Semoga-moga istiqomah. Amin. Ya kaya ngajiku mang lho Ton. Nggih. ID bakal diliputi keelekan. Wis ditekani keelekan terus. Nek ID ra gocekan ning agamane Gusti Allah. Nggih Gus. Karo ID ra gelem rukun karo sesama menung menungso. Mulakno penting panggah semangat ibadah Ton ya. Nggih Gus. Biyen yo garangan nyel ya. ST nyel Gus. Wo ST nyel. Oh yo wis. $100 sama jajan Ton. Matur suwun Gus. Niki sing tak karepke niki Gus. Wah alah. Mang pucat brabak barang entuk dhuwit guyu beh. Walah tonton. Garangan tolol iya. Muga berkah kangge anake kula nggih Gus. Amin. Anakmu pira Ton? Kalih Gus. Wis muga-muga iso ngetengi bojone neh. Dong. Ya Ton. Nyuwun dongane kangge ibuke kula ampun mboten enten Gus. Nggih, mugi-mugi husnul khatimah. Amin. Nggih, pun mboten mawon ya. Wis. Matur suwun nggih Gus. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ning kono mati kaya di penjara ya tonton. Pun, wis wengi kapan-kapan tak rene neh aku. Awak kula njang dongane sehat ya. Iki engko aja bubar sik gen didongani mbayai-mbayai NU ya. Kiai-kiai niki lho. Aja mantuk riyen. Terus nek aku mulai mobilnya aja kok gebrak-gebrak ya. Ra penak mobilnya Gus Alam kuwi. Sungkan aku kadang saking demene bruwak-bruwak bae ya lah iki mobile Gus Alam iki ngawut ae. Ngono ya. Pun aku tak nyelesaikne tugas engko bengi jek ronggen. Wis jenengan ning omah turu ora usah melok. Kesel engko. Ndang adus. Awakmu pliket kabeh. Pun ngoten mawon, kula ngapunten ing kang kathah mugi-mugi wangsul beto berkah lan mugi-mugi selamat. Angsal ilmu ingkang manfaat barokah. Saking kula ngapunten ingkang kathah, wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.